Wan Abi Hurairah lan saking Abi Hurairah anna Rasulullah setuhune utusane Allah sallallahu alaihi wasallam iku la'ana ngelaknati sapa Rasulullah iku la'ana ngelaknati sapa Rasulullah ngelaknati zairatil kuburi ing pira-pira wadon kang ziarah ing pira-pira wadon kang ziarah. Akhrajahu ngatakan ing hadal hadis sapa at-Tirmidzi Imam Tirmidzi wa sahahahu lan ngarani sahih ing hadal hadis sapa Ibnu Hibban. Dadi Kanjeng Nabi ku ngelaknati wong wedok sing ziarah. Wong wedok sing ziarah sing gak nok mahrami dilaknati ku. Sing dikuatiri engko menimbulkan fitnah. Contoh wadon perawan. Ziarah ijen iku dilaknati ambek Kanjeng Nabi. Kecuali ambek wong tuane. Gak apa-apa. Dadi dilaknati ku krana wedi nek menimbulkan fitnah. Dadi wong wedok dhewe dolen ziarah ijen gak oleh dilaknati ambek Kanjeng Nabi. Soalnya memang ono kemungkinan untuk melakukan dosa, ono kemungkinan untuk ndadekno fitnah, makanya dilaknati. Lapo kok wedok nek lanang kan aman sih. Wedok. Kalau wedok ke zamane Kanjeng Nabi ku dijogo. Bahkan gak oleh metu omah. Makanya ketika ziarah budal dhewe, gak ono mahrami, gak ono keluargane, iku ndadekno dilaknati. Ya krana kemungkinan untuk melakukan maksiat. Soalnya wong wedok itu lah gampang ngumbar syahwat sih. Wong lanang kan enggak. Wong wedok kan gampang ngumbar syahwat. Makanya nek ziarah dhewe nang kuburan gak oleh, apa maneh perawan gak oleh. Kudu ana mahrami, kudu ana keluargane sing ngilangi fitnah iku mang. Sing ngilangi unsur sing dadekno sebab dadekno maksiat. Lah ketika sing dadekno fitnah iku iso ilang, sing dadekno kemungkinan untuk melakukan maksiat iso ilang, maka gak apa-apa hukume jawas. Tapi umpama iso dadekno sebab nglakoni maksiat, iso dadekno sebab kena fitnah, maka la'ana, dilaknati ambek Kanjeng Nabi. Jadi dilarang ambek Kanjeng Nabi. Wa an Ummi Atiyah lan saking Ummi Atiyah wa an Abi Sa'idin lan saking Abi Sa'id Al-Khudri qala dawu sapa Abu Sa'id dawu ing la'ana ngelaknati sapa Rasulullah la'ana ngelaknati sapa Rasulullah utusane Allah ngelaknati ku ndadekno sebab ado oleh rahmati Allah iku laknat maksude. Dadi wong nek nglakoni iki ndadekno sebab ado oleh rahmati Allah. Anna ihata ing wadon kang sambat-sambat. Anna ihata ing wadon kang sambat-sambat. Wal mustami'ata lan wadon kang amrih ngrungokake jerit-jerite. Lan wadon kang amrih ngrungokake jerit-jerite. Akhrajahu ngatakan ing hadal hadis sapa Abu Dawud. Jadi salah satu yang dadekno adoh sangka rahmati Allah sing dadekno dilaknati iku nek ana wong sambatan ketika ditinggal mati, khususnya wong wedok kok sambatan anak iha, sambatan krana ditinggal mati utawa wong sing ngrungokno sambatan iku pun iso dadekno oleh laknat. Ketika ditinggal mati kok gak terima, gak ridho sehingga sambatan iku dadekno sebab adoh sangka rahmati Allah, dadekno sebab dilaknati. Wa an Ummi Atiyah lan saking Ummi Atiyah kala dawuh sapa Ummu Atiyah dawuh ing akhoda ngalap alaina ing atase kita sapa Rasulullah utusane Allah ngalap Allah nanuha ing yen to aja utawa ora sambat sapa ingsun ing kebagusane mayit ing yen to ora sambat sapa ingsun ing kebagusane mayit. Muttafaqun alaihi hada muttafaqun alaih. Hada tegese utawi iki hadis iku muttafaqun den sepakati
apa alaihi hadis. Apa alaihi hadis. Dadi ojo sampai sambat nanggene si mayit to nanggene wong sing mati. Kok ojo sampai sambat. Apa maneh sambat masalah keapiane. Sampeyan sambatno keapiane. Iku malah ojo dadekno sebab dilaknati. Jelas sambat iku ora apik. Sambat nanggene wong mati lho. Sambat nang Gusti Allah sing apik, aja nang wong mati. Dadi ana wong mati wis sampean ikhlasno, sampean ridono keluargane sing mati, aja sampai sambatan. Apa maneh sampai nduduhno sampean gak trimo, gak rido. Sampai iku wae jerit-jerit, sampai rambutnya di nganu kok ana gak trimo ditinggal mati, gak siap ditinggal mati. Nah, iku iso ndadekno oleh laknat, utawa ndadekno adoh sangka rahmati Allah. Wa Ibnu Umar lan saking Ibnu Umar, ane Nabi saking Kanjeng Nabi. Kala dawuh sapa Nabi? Kala dawuh sapa Nabi? Dawuh ing al-mayyitu utawi mayit. Al-mayyitu utawi mayit. Iku yu'adzabu den siksa sapa mayit. Iku yu'adzabu den siksa sapa mayit. Fi qabrihi ing dalam kuburane mayit. Fi qabrihi ing dalam kuburane mayit. Den siksane bima sebab perkara niha kang den sambati utawa den ceritake utawa kang den sambati apa alaihimma muttafaqun alaihi hadza muttafaqun alaih hadza dikisi utawi iki hadis iku muttafaqun den sepakati apa alaihi hadis walahuma lan iku keduwe Bukhari Muslim utawa keduwe muttafaqun alaih keduwe Bukhari Muslim nahwuhu utawi padane hadis Anil Mughirah saking Mughirah bin Syu'bah saking Mughirah bin Syu'bah. Jadi alasane Kanjeng Nabi kok gak oleh perintah, gak oleh sambat nyono mayit ojo sambat, tinggal mati ojo sambat. Soale sambatanmu dawuhe Kanjeng Nabi al mayyitu yu'adabu fi qabri bimaniha alaihi. Soale sambatanmu iku iso ndadekno siksane mayit. Jadi ketika sampean sambatan nang mayit, nek ditinggal mati sampean sambatan gak trimo sambatan iku ndadekno siksane mayit. Sambatanmu lho dadi siksane mayit. Makane gak oleh sambat. Dadi nek ana wong mati iku wis omongno sing apik tok ae. Lemen nek perlu. Lemen sing apik, omongno sing apik, critakno sing apik-apik tok. Perintah Kanjeng Nabi ojo sampe sing gak apik. Kaya dene sambatan, misuwi apa maneh misuwi mayit. Soale sambatan iku iso dadi siksane mayit. Dadi mayit iku nek sampean sambati, apa maneh sampean nelokno, sampean omongi sing gak apik. Iku ngono ndadekno sebab siksane mayit. Dadi mayit nang kuburan disiksa. Sebab apa? Krana sambatane menungso. Krana sambatanmu itu ndadekno sebab siksane mayit. Dadi sakno si mayit ojo disambati. Makane Kanjeng Nabi nglarang sambatan. Soale iso dadi yu'adabu, iso dadi den siksane mayit. Wa an Anasin lan saking Anas. Kala dawuh sapa Anas, dawuh ing syahidatu nyekseni sapa ingsun utawa teka sapa ingsun. Utawa nyekseni sapa ingsun bintan ing anak ing jenazahe anak wadon. Bintan ing jenazahe anak wadon. Lin nabi keduwe Kanjeng Nabi. Ketika iku Ummu Kulsum. Anak wedoke Kanjeng Nabi jenenge Ummu Kulsum kan wonten. Tuduk faru haliden pendem sapa bintan. Dadi anake Kanjeng Nabi ku sedone luwih dhisik anake timbangane Kanjeng Nabi. Lah iku ketika iku Ummu Kulsum sing jenenge Ummu Kulsum, Sayyidah Ummu Kulsum. Wa Rasulullah hale utawi utusane Allah. Iku jalisun wong kang lungguh. Lunggune indal qabri ing dalem sandinge kuburan. Berarti mantun dikubur Kanjeng Nabi ku nang kono, lungguh nang pinggire kuburan. Fara itu nuli ningali sapa ingsun. Ainaihi ing mripat lorone Kanjeng Nabi. Ningali tadma'ani hale milih luh karone.
tadama'ani halih mili luh karone. Roh ngretaken ing hadal hadis sapa Bukhari Imam Bukhari. Jadi Kanjeng Nabi ketika anake sedo Ummi Kulsum sedo, Kanjeng Nabi ku mantun dikubur nang kono longgo, mantun ngonten sedih Kanjeng Nabi sampai metu luwe, mripate lho sampai metu luwe, krana sedih. Lah sedih ku gak apa-apa, hukume jawas. Soalnya iku sifate menungso. Sifat alamine menungso nek ditinggal mati sedih. Sing penting ora sambatan. Sing penting sampean tidak menunjukkan perilaku yang menjadikan sebab sampean gak rido. Dadi nek sedih gak apa-apa, sampean cara sedih terus mari ngono metu banyune, mripate metu banyune kaya Kanjeng Nabi gak apa-apa. Tapi nek sampean sampai sambatan, sampai rambine disuwek-suwek, rambutnya diadul-adul misalnya. Ayo kan dudono nek sampean gak rido sih. Ah ngoten niku sing dadekno sebab siksane mayit. Sakno si mayit malah. Tapi nek sedih gak apa-apa. Dadi sampean nang sarean mari ditinggal mati, ibuke mati ta bapake mati, sampean sedih metu banyune, nangis titik. Pokoke gak nemen nggih. Sedih metu dhewe. Tapi nek sampean nangis sampai dibau, panterno jerit-jerit ngono, lha iku sing dadekno sebab siksane mayit. Soale jerit-jeritmu iku ndadekno tandane awakmu gak trima ambek keputusane Gusti Allah. Ambek kondoke Allah gak terima. Ah iku malah ndadekno sambat-sambatmu lho, jerit-jeritmu ndadekno siksane mayit. Tapi nek sekedar sedih kaya Kanjeng Nabi sampai mripate metu luwe iku ora apa-apa. Soale alami wis sifat menungso iku, sedih nek ditinggal mati. Sing penting ojo sampai sambatan, ojo sampai jerit-jerit, ojo sampai dudukno nek sampean gak terima ditinggal mati. Berarti tinggal mati ku malah anjurane ikhlasno, anjurane sing rido, anjurane malah senengo. Senengmu iku dudukno nek awakmu rido soalé. Makane ulama-ulama sampean wasine ana kiai sedo, keluargane lak berusaha guyu. Padahal sedih asline, wasno nek ana kiai sedo keluargane, lak nemoni tamu ambek guyang-guyu. Di guyune lho ketara nek guyu sedih. Tapi kan diguyok-guyokno. Ya soalnya jen anjurane ngono. Iku nyenengno mayit ngoten niku. Dadi ndodono sampean nek rido iku. Nek keluargamu di sedani ambek Gusti Allah. Iku anjurane. Tapi nek suwali nek sampean sedih gak apa-apa, nek sedih jawas kaya Kanjeng Nabi iku. Anake sedo, Ummi Kulsum sedo, mati dikubur nang pinggire kuburan mara metu banyune. Ya krana sedih, ha iku gak apa-apa nek sambatan gak oleh. Sampai sambatan, sampai jerit-jerit, sampai nduduhno tingkah laku sing ndadekno gak rido. Ha iku sing ndadekno sebab siksane mayit sing dilarang Kanjeng Nabi ngoten niku. Tapi nek sedih tok gak apa-apa. Sedih terus mripate metu banyune wis lumrah, wis wajar niku gak apa-apa. Wa an Jabir lan saking Jabir anan nabiyastuhune Kanjeng Nabi. Anan nabiyastuhune Kanjeng Nabi ku kala dawuh sapa nabi. Iku kala dawuh sapa nabi dawuh ing la tadfinu aja mendem sapa sira kabeh. Utawa aja ngubur sapa sira kabeh. Mendem utawa ngubur sapa sira kabeh mautakum ing pira-pira wong mati sira kabeh. Bilaili ing dalem wengi, bilaili ing dalem wengi illa antud taru angin yen to den peksa utawa den sereng den peksa sapa sira kabeh utawa angin yen to madharat angin yen to den peksa sapa sira kabeh raja ngetokake ing hadal hadis sapa Ibnu Majah wa asluhu lan utawi asale hadis iku fi muslimin ing dalam hadise Imam Muslim. Tadi latad finu mau takum bilaili nek iso nek mendem mayit iku ojo dalu kecuali darurat, kecuali dipaksa. Maksudnya keluargane maksa dipendem dalu gak apa-apa. Dadi nek darurat gak apa-apa. Apa maneh nang daerah iku mang adate iku nek dalu dikubur maka gak apa-apa. Nek duwe adat lho, nang desa iku mang ana adat meskipun sing mati dalu iku dipendem dalu. Karena wis ana petugase. Wis siap kabeh, maka iku gak apa-apa. Utawa nek ana darurat utawa keluargane maksa dikongkon mendem dalu, maka ngono gak apa-apa.
Tapi umpama adate ku mboten dipendem dalu, maka luwih apik dipendem ojo dalu. Semari subuh lah. Kae dipendem ojo dalu tengah wingi dalu iku maksude jam 12, jam 1, jam 2 kan iku. Lapo kok gak diolehi Kanjeng Nabi mendem dalu? Alasane ganggu istirahate wong, ganggu ibadahe wong-wong, ngrepotno wong. Iku alasane gak dioleh pendem dalu. Tapi kecuali darurat nggih, kecuali darurat apa maneh wis dadi adat. Nek wis dadi adat gak apa-apa. Dalu langsung dipendem. Soalnya mayit nek mati ku luwih cepet dipendem luwih apik. Luwih cepet dipendem iku luwih apik nek ana wong mati. Iku ana hadise, luwih cepet dipendem luwih apik. Tapi ya ana hadis Kanjeng Nabi nek iso aja dipendem dalu, kecuali darurat nek keluargane maksa mendem dalu utawa nang kono wis dadi adat malah sae dipendem dalu, soalnya ngamalno hadis sing luwih cepet dipendem luwih apik. Dadi nek darurat gak apa-apa, utawa nek adate nang kono iku mang dipendem dalu gak apa-apa. Tapi nek gak dadi adat ojo sampe ngrepoti wong dipendem dalu. Dadi sependem isu ae. Sing penting ojo dijarno sing mayit iku mang. Lakin kola, tetapi ini dawuh sapa Muslim. Dawuh ing zajaro nyegah keras sapa Kanjeng Nabi. Zajaro nyegah sapa Kanjeng Nabi ayo baro ing yen to den kubur sapa ar-rajulu wong lanang fil laili ing dalem wengi hatta yusol la sehingga yen to den salati sapa alaihi rajul iku anjuran nek dipendem misale gak sampean pendem dalu nang kono mang nang desa adate iku nek dipendem iku mantun subuh. Berarti kan gak dalu adate. Soalnya nek dalu ngrepoti wong-wong. Maka dipendem isuk kan, anjurannya kan dipendem isuk. Tapi gak apa-apa dipendem isuk, sing penting si mayit ojo dijarno, iki terusane hadise. Sing penting si mayit ojo dijarno. Maksudnya sholaton ta, dungakno ta, wacakno apa-apa ta, ojo dijarno. Soalnya nang ngene keterangan kitab lintune mayit iku nek gak dipendem, maksudnya wis mati tapi gak dangdang dipendem, gak dangdang dikubur. Lha kok Kanjeng Nabi nganjurno nek iso iku nek ana wong mati luwih cepet digawa nang kuburan luwih apik. Soale mayit iku nek gak langsung digawa nang kuburan, nek dijarno tok iku lara kabeh kaya wong dikebuki. Nek gak diapa-apakno maksudnya. Nek sampean jarno tok lho nggih. Dijarno tok, ora didongakno, ora dikirimi tahlil, ora disolati. Jadi ketika senang adate nang desa sampeyan niku adate dipendem isu, karena adat dipendem dalu, nek ana adat dipendem dalu kan luwih apik dipendem langsung, luwih cepet luwih apik. Apa maneh keluargane maksa dipendem dalu luwih cepet luwih apik. Tapi nek gak ana adat dalu kan Kanjeng Nabi nek iso aja dipendem dalu nek gak ana adat. Soalnya nek dipendem dalu ngrepotno wong, nyusahno wong, makanya dipendem isu. Dengan catatan niku mang, gak apa-apa dipendem isu tapi ojo dijarno ben mayit ora lara kabeh. Jadi ketika mayit iku mangkan nang omah iku dijarno nang jero omah kan kadang-kadang wis dipendusoni ngono kan. Jarno nang jero omah. Lah iku wacak-wacakno apa-apa al-ikhlas misale. Diwacakno tahlil misale sampai engko dikubur. Soale mayit nek dijarno gak diapa-apakno. Kadang dikubur dijarno tok nang omah. Iku rasane kaya wong dikepuki. Iku ana keterangan nang kitab lintune ngono. Jadi mayit dijarno iku kadang dikubur rasane kaya dikepuki. Cara sampean urip lho rasane kaya wong dikepuki. Kan sakno. Lah carane ya apa? Carane wacakno donga. Wacakno ayat Al-Qur'an utawa salatono. Nek burung dan dipendem. Iki ngoten niku. Wa an Abdillah bin Ja'far lan saking Abdullah bin Ja'far. Kala dawuh sapa Abdullah bin Ja'far. Dawuh ing lama jaa ing dalam semangsane teko apa na'yu Ja'farin kabar matine Ja'far apa na'yu Ja'farin kabar matine Ja'far hina kutila ing dalam nalikane den pateni sapa Ja'far kala mongko ngucap sapa Rasulullahi utusane Allah. Kala mongko ngucap sapa Rasulullahi utusane Allah. Ngucap ing isna'u agawiya sapa sira kabeh.
Li Ali Ja'farin kedue keluargane Ja'far. Li Ali Ja'farin kedue keluargane Ja'far. Agawe to'aman ing panganan. To'aman ing panganan. To'aman ing panganan. Faqad atahum mongko teman-teman teko ing Ali Ja'farin, mongko teman-teman teko ing Ali Ja'farin apa ma perkara yasghuluhum kang nungkulake utawa nyibukake apa ma ing Ali Ja'farin kang nyibukake apa ma ing Ali Ja'farin akhrajahu ngetokaken ing hadal hadis sapa khamsatu imam 5 ilan Nasa'iyah angin Imam Nasa'i angin Imam Nasa'i. Dadi iki biasane dadi adate wong Jawa ketika sedone Ja'far Kanjeng Nabi ku dawuh nang ngene sahabat-sahabat sahabat-sahabat keluargane Ja'far ku kek ana panganan maksudnya ngelayat dikongkon ngelayat sahabat-sahabat itu ngelayat ambek nggawa panganan biasanya wong-wong nek ngelayat nang desa iku lak nggawa beras nggawa apa ngoten niku ha iku niru hadis niki jadi pas ngelayat iku ambek nggawani beras nggawani apa tujuannya untuk meringankan keluargane si mayit. Iku memang perintah Kanjeng Nabi. Tadi niru hadis iki ketika sedone Ja'far. Sahabat-sahabat dikandani Kanjeng Nabi, nggawa panganan digawe keluargane Ja'far. Soale keluargane engko bakalan sibuk. Nek ana kematian kan keluargane wis sibuk nyiapno apa. Wis kaya nang desa ngene iku. Dadi wong ngelayat ngekeki panganan-panganan ngoten niku. Iku wis sikit zamane Kanjeng Nabi wis ana ngene iku. Lah nek wong-wong biasane niku nek mati keluargane niku malah ngetokno sedekah ambek ngetokno donga. Maksudnya ngetokno sedekah malah ngetokno panganan keluargane niku angsal ta mboten. Oleh iku ya anjuran teko Kanjeng Nabi. Salah satu hadise iku Kanjeng Nabi nek dawuh ad-du'a was shadaqatu utawa ad-du'a was shadaqatu hadiyatun lil mauta. Dadi keluarga kepingin nyenengno mayit, carane kirim donga ambek ngetokno sedekah. Iku memang inisiatif keluarga. Nah, iku anjuran ya antuk Kanjeng Nabi. Iku tujuannya digawe hadiah nang ngene si mayit. Makanya kadang-kadang wong Jawa iku nek tahlilan niku biasa niku di samping yo tahlilan kan kirim donga. Yo mantun-mantun yo ngetokno panganan digawe suguhane wong-wong kan. Nah, iku niate sedekah digawe si mayit. Iku hadiah bagi si mayit. Niku mayite saweneng nang kuburan. Dan iku memang iku ana dasare kabeh sing dilakoni wong Jawa iku. Iku sing nglayat iku mang kaya hadis iki nglayat ngekeki panganan nang ngene keluargane sing mayit utawa ketika acara iku mang keluargane niku ngetokno sedekah, ngetokno donga, mbok iku tahlilan, mbok napa mawon sing diwaca digawe hadiah nang mayit iku ana dasare. Ya sing dawuh ya Kanjeng Nabi. Wan Sulaiman lan saking Sulaiman bin Buraidah. An abihi saking bapake Sulaiman bin Buraidah. Kala dawuh sapa abihi, kala dawuh sapa abihi dawuh ing kana ana sapa Rasulullah utusane Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana iku yu'allimu mulang sapa Rasulullah ing sahabat. Ida kharaju ing dalem nalikane metu sapa sahabat metu ilal maqabir maring pira-pira kuburan. Ayakulu ing yen to ngucap sapa sahabat. Dadi sahabat iku diulang Kanjeng Nabi. Awakmu nek metu nang kuburan, nek ziarah, nek tutuk nggon muniya assalamu ala ahli diyari minal mu'minina wal muslimat wa inni insyaallah bikum lahiqun. Nas'alullahu lana wa lakumul afiyah. Tapi biasanya wong-wong itu sampai wa inni insyaallah bikum lahiqun sampai iku biasanya. Tapi gak apa-apa iku memang tokok Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi mulang nang sahabat. Nek nang kuburan nek ziarah muniya niku nek tutuk nggon. Muni assalamu utawi keselamatan di mana nih? Assalamu utawi keselamatan. Iku ala ahli diyari ing atase ahline pira-pira omah. Minal mukminina saking pira-pira wong kang iman wal muslimina lan pira-pira wong muslim. Wa inna lan setuhune kita insya Allah lamun ngersakaken sapa Allahu Allah
insya Allah lamun ngersakaken sapa Allahu Allah bikum kelawan sira kabeh iku lahikuna pira-pira kang tetemu utawa kang nyusul si mayit nas'alu nyuwun sapa ingsun Allah ing Allah lana maring kita utawa ingsun walakum lan kedue sira kabeh nyuwun al afiyata ing kewarasan utawa kawilujengan al afiyata ing kawilujengan utawa kewarasan. Rawi ngretaken ing hadal hadis sawa muslimun Imam Muslim. Dadi sampeyan nek iso nek ziarah ya ngono, nek nang kuburan ngono. Tutuk nggon muni dadi sadurunge mlebu utawa pas wayahe cetas mlebu muni assalamu ala ahli diyari minal mukminin wal muslimat wa inni insyaallah bikum lahiqun. Biasane wong sampe ikut tok, tapi nang hadis iki ana tambahan nasallallahu lana walakumul afiyah. Dadi muni iku salam sik nang ngene ahli kubur. Kanjeng Nabi nguruki sahabat ngoten. Jadi sahabat diulang Kanjeng Nabi salam sik nang ahli kubur lah salame kaya iku mang. Wa Ibnu Abbasin. Dadi nek iso iku ya sampean nang kuburan iku kaya sampean medhayo nang omahe wong. Kuburan iku lah ya omahe mayit sih. Kaya wong medhayo sing duwe tata krama. Ngono iku Kanjeng Nabi nguruki tata krama. Nek iso sadurunge mlebu salam sik. Ngono nek wis mlebu sing sopan. Lebu sing sopan nang kono ndongakno, soalé dibutuhno mayit iku donga. Nek dene iso sedekah ya sedekah, nek gak iso minimal donga sing disenengi mayit. Ndongakno wis mbok maca tahlil, maca yasin, ta maca apa sembarang. Ngono nek wis pamitan ya salamo. Dadi nek wis mari kabeh, wis mari donga barang, salamon neh. Salam kados niki wau kaya sing diulang Kanjeng Nabi gak apa-apa, salamon neh. Salam baru mulai ngono. Dadi kaya wong medhayo nang omah mertamu nang omahe wong niku. Soale kuburan ku ya omahe si mayit. Kanjeng Nabi nguruki ngono. Wa Ibnu Abbasin lan saking Ibnu Abbas. Kala dawuh sapa Ibnu Abbas. Dawuh ing marra liwatan sapa Rasulullah utusane Allah. Liwatan bi kuburil Madinati ing dalem pira-pira kuburane kota Madinah ing dalam pira-pira kuburane kota Madinah. Fa'aqbalan uli madhep sapa Rasulullah alaihim ing atase kuburil Madinah. Madhep biwajihi kelawan wajahe Kanjeng Nabi. Padahal iku liwat tok iku Kanjeng Nabi. Ketika madhep nang kuburan faqala nuli dawuh sapa Nabi dawuh ing assalamualaikum ya ahlal kubur. Assalamu utawi keselamatan iku alaikum ing atase sira kabeh ya ahlal kuburi he ahline pira-pira kuburan. Boten salam tok ya ndongakno yaghfirullahu lana walakum wa antum salafuna wa nahnu bil asar. Ndongakno ne. Yaghfiru muga ngapura sapa Allahu Allah lana maring kita walakum lan maring sira kabeh. Antum utawi sira kabeh iku salafuna pira-pira kang disiki ingsun wa nahnu lan utawi ingsun tawa kita iku bil asari ing dalem buri sira kabeh, maksudnya bakalan nututi iku bil asari ing dalem buri sira kabeh. Roh ngretaken ing hadal hadis sapa At-Tirmidzi Imam Tirmidzi wa qala lan dawuh sapa At-Tirmidzi dawuh ing hasanun ai hada tegese utawi iki hadis iku hasanun hadis kang hasan. Jadi Kanjeng Nabi ketika liwat kuburan Madinah, Kanjeng Nabi iku madhep nang ngene kuburan iku. Madhep terus muni salam, uluk salam. Jadi assalamualaikum ya ahlal kubur. Wonten ngoten Kanjeng Nabi ndongakno yaghfirullahu lana walakum. Jalukno ngapura ana ahli kubur. Mantun ngonten Kanjeng Nabi dawuh antum salafuna awakmu wis disiki aku bakalan nututi awakmu soalnya wong urip lak bakalan mati sih. Dadi Kanjeng Nabi ngonten maksudnya Kanjeng Nabi ku nanggene wong mati menghormati niku kaya wong urip soalnya wong mati ku lak mek jasate tok ngene isih pisah sangka roh tapi kan pindah alam kan nang alam kubur. Jadi nganggepe Kanjeng Nabi menghormati nih wong mati iku nang ngene wong mati lho kaya wong urip. Sampai nek nang kuburan iku dipadakno kaya dene medhayo nang omah. Sampai nek ana wong mati liwat rada liwat nang ngarepe awakmu aja
ngadeg tapi lungguh, kamu ojo lungguh tapi ngadeg kok nek posisi lungguh utawa pas posisi tengkurep turu. Ngadeg kok sebagai penghormatan. Nek numpak sepeda, numpak kendaraan mandeg kok sebagai penghormatan nang si mayit. Jadi Kanjeng Nabi mulyakno ning ngono, bahkan liwat tok nang kuburan Kanjeng Nabi donga. Liwat tok iki lho madhep. Maksudnya nganggep wong mati itu dianggap. Liwat tok iku Kanjeng Nabi madhep nang kuburan, salam, minimal salam sama nek liwat kuburan. Minimal salam. Soalnya awakmu jange bakalan mati. Jadi minimal salam. Dene ndongakno luwih apik, dene sampean mandhep ambek ndongakno luwih apik. Lah donga ketika liwat kuburan iku sing dianjurno iku salah sijine iku ya sholawat, salah sijine maneh niku muni la ilaha illallah wahda la ilaha illallah apa ya? Ana amalane kok salah sijine niku. Nang ngene kitab hadis-hadis kata la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli syai'in qadir. Niku kenek utawa gawe sholawat ya kenek. Sing penting donga iku ditujokno nang ahli kubur. Minimal salam, dene ndongakno luwih apik. Kanjeng Nabi ngono. Nek ana kuburan ben liwat kuburan, ketika iku kuburan kota Madinah. Kanjeng Nabi madhep nang kuburan kuman. Wajahe didepno nang kuburan ambek muni assalamualaikum ya ahlal kubur. Pantun muni ngoten niku yaghfirullahu lana ndongakno ngoten. Yaghfirullahu lana walakum. Antum salafuna wa nahnu bil asar. Berarti Kanjeng Nabi nang wong mati iku lho, mulyaknone, menghormatine kaya nang wong urip. Soalnya Kanjeng Nabi yo sadar menungso iku nang dunya iku ora selamanya yo bakalan mati. Wan Aisyah lan saking Aisyah. Wan Aisyah lan saking Aisyah, kala dawuh sapa Aisyah. Dawuh ing kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dawuh ing latasubbu. Aja misui sapa sira kabeh. Latasubbu aja misui sapa sira kabeh. Al amwata ing pira-pira wong mati. Fa innahum kronos tuhune al amwat iku qad afdau. Teman-teman tumeka sapa al amwat ilama maring walesi amal, ilama maring walesi amal kodanu kang nglakoni sapa al amwat ing ma, kang nglakoni sapa al amwat ing ma. Roh ngretake ing hadal hadis wal Bukhari Imam Bukhari. Dadi Kanjeng Nabi niku pesen latasubu al amwat. Nek wis mati ya wis lah sak mangkel-mangkelmu yo. Nek wis mati ya aja dipisui keblacut wis mati cek sampean pisui. Dadi nek wis mati aja dipisui sak mangkel-mangkelmu iku perintah Kanjeng Nabi. Dadi aja sampai misui wong mati. Soale ndongakno elek ndadekno sebab siksa di mayit apa maneh sampai misui mayit. Salah satu alasannya soalnya wong mati ku ngerti nek sampean pisui. Tumeka nang ngene si mayit. Cok sampean pisui lho ngerti wong mati ku. Asline ya iso bales, asline ya ana suarane, tapi sampean gak dikeki krungu. Nek dikeki krungu wis jelas melayu sampean. Biasane sing bales niku malah sing bangsane jin-jin niku sing senengane bales betul sampean wong sing urip ku. Cek wedi karepe dhewe. Cek wedine nang ngono iku gak wedi nang Gusti Allah. Kadang kan dimanfaatno bangsane jin, bangsane setan ya. Akhirnya mau kaya ana suara balesan. Padahal ya nek wong mati, bales wong mati ku iso bales krungu sakjane nek diidini Gusti Allah krungu. Sampeyan iso krungu balesane. Cuma krana memang iku rahasiane Gusti Allah digawe ngetes imanmu, percaya tagak nang ngene alam kubur, nang ngene kematian. Makanya sampeyan gak digawe krungu. Sing jelas wong mati sampeyan pisui ngerti. Makanya Kanjeng Nabi ngelarang ojo sampai wong mati ku dipisui. Soale sakno si mayit diomongi elek iso dadekno sebab si mayit kena siksa nek dipisui. Haman pisui kan ngerti sing mati. Paling wis getem-getem wis entenono kok nek mati kon. Lho iya diteni haman nek mati. Delok mati langsung tak elek-elekno kon. Antemi nang kuburan ngono. Dadi ya iso lah bales mayit iku. Tapi yo ngenteni haman mati. Sampeyan yo pasti mati. Jadi aja dipisui. Soale wong mati ngerti nek haman pisui. Rahu Al-Bukhari. Warwalan ngriwayataken sapa At-Tirmidzi
anil Mughirah saking Mughirah ngriwayataken nahwahu ing padane hadis. Lakin kola tetapi ning ngucap sapa al Mughirah ngucap ing fatudu mongko sebab nglarakake sapa sira kabeh. Salah satu alasane wong mati nek wis mati ya wis lah. Senajan to biyen dadi mungsuhmu nek wis mati ya wis, aja diterusno apa maneh sampe dipisui. Salah satu alasane ya fatudu al ahya ing atine pira-pira wong kang urip. Soale dadekno sebab sampean misuhi wong mati nek karo keluargane jelas keluargane gak trimo. Ae jajal pisu ana nang ngarepe keluargane. Lak keluargane gak trimo. Tukaran kuliah ambek sampean. Lah iku iso nglarakno atine wong urip. Misuhi wong mati lho iso dadekno sebab nglarakno atine wong urip, khususi keluargane nek ngerti nek aman misuhi sing mati yo gak trimo. Di samping iku wong mati iku yo ngerti nek aman misuhi wis ketem-ketem ngenteni sampean ndang cepet mati, malah ditungakno wong mati ndang cepet mati sampean kuliah. Sedang mati arek iku ndang tak balesi. Kitabuz zakati. Hada kitabuz zakati. Hada dikisi utawi iki kitab. Hada dikisi utawi iki kitab. Iku kitabuz zakati, kitab kang nerangaken zakat. Iku kitabuz zakati, kitab kang nerangaken zakat. Fa fi shadaqatil ghanami lan iku ing dalam zakate wedhus. Saiki ganti bahas wedhus. Mangla unta, saiki wedhus. Soalnya nang Indonesia akeh wong ngingu wedhus. Visa imatiha ing dalam panggonane al-ghanam. Wedhus iki total wedhusmu nggih, meskipun gone beda-beda. Sing penting kon duwe wedhus pira. Misale nang desa kene duwe wedhus kek sakmene, nang desa kono ya ngingu wedhus sakmene. Pokoke total wedhusmu. Gak masalah bahas tempate gak, tapi kepemilikan wedhusmu. Meskipun gone pisah-pisah. Kepemilikan wedhusmu. Duwe wedhus pira? Lah sampai sak pira metu zakate. Nek duwe wedhus pira dalam 1 tahun metu zakate. Lah saiki ganti sing dibahas iku. Idakanan ing dalam nalikane ana apa ghanam. Ana iku arba'ina 40 ila isrina wa mi'atin tumeka 120. Wa mi'ati satin tumeka 120 wedhus. Satun utawi wedhus siji zakate. Dadi metu zakate nek sampean duwe wedhus dalam 1 tahun iku wedhuse 40 sampai 120. Padha zakate ya iku wedhus siji. Dadi nek wis 40, nek sampean duwe wedhus mek 30 utawa duwe wedhus mek 20 ya gak wajib ngetokno zakat. Cara ngingu wedhus iki lho. Ngingu wedhus, terus kula ngingu wedhus wedhus kula 1 tahun iki lho pun enten 30. Napa wajib ngetokno zakat? Gak durung wajib. Lah wajibe mulai duwe wedhus pira 40 sampai 120 ngetokno zakate wedhus siji. Dadi padha 40 ambek 50 padha ngetokno zakate wedhus siji. Duwe wedhus 50 ambek 40 padha ae. Mesisan cara duwe wedhus iku nek wis 40 lebih mesisan langsung dimentokno 120. Kan zakate tetep wedhus siji sisan. Tapi nek ning sore 40 gak wajib ngetokno zakat. Faidah zakat nuli ing dalam nalikane tambah apa al-ghanam ala isrina ing atase 20 wa mi'atin lan 100 ila mi'ata ini tumeka 200. Nek wedhuse punjul teko 120 Gus, napa wajib ngetokno zakat? Ya tetep wajib. Pinten zakate? Lah iki nek punjul teko 120. Dadi wedhusmu iku 120 lebih sampai 200. Maka zakate fa fiha mongko iku ing dalam isrina wa mi'atin ila mi'atain. Syatani utawi wedhus loro, zakate wedhus loro. Dadi nek 120 lebih, 121, 122 sampai 200 wedhusmu dalam 1 tahun duwe wedhus sakmono, maka wajib ngetokno zakat wedhus loro. Nek 120 lebih. Nek mentok 120 jek situ, tapi nek 121 wis wajib ngetokno loro. Sampai piro? Sampai 200 kambing. Sampeyan ngingu dalam 1 tahun duwe wedhus 200 kambing, zakate sing ditokno wedhus loro. Nah iku wajib ngetokno zakat sakmono. Iku termasuk titik lah. Nang ngene wedhusmu piro zakate mek sakmono. Zakat iku berbagi nang ngene sesama muslim sing kan duwe. Faidah zakat nuli ing dalem nalikane tambah apa al-ghanam nek wedhuse tambah luwe teko 200 alami ata ini ing atase 200 ila salasimi atin tumeka 300.
wedhuse iku 200 lebih, 200 sampai 300, maka zakate fa fiha mongko iku ing dalem mi'ataini ila salasi mi'atin salah susiatin utawi telu pira-pira wedhus. Dadi nek wedhuse iku 200 ngingu wedhus dalam 1 tahun duwe 200 lebih sampai 300, maka dalam 1 tahun iku mang wajib ngetokno zakat wedhus telu. Faida zadat nuli ing dalam nalikane tambah apa al-ghanam ala salasimiatin ing atase 300. Nek punjul toko 300 zakate fi kulli mi'atin iku ing dalam saben 100 satun utawi wedhus siji ngitunge per 100 wedhus. Nek wedhusmu iku 300 lebih ngitunge per 100 wedhus, 100 wedhus zakate wedhus siji. Ing kanat cara duwe 500 wedhus berarti zakate wedhus 5. 600 wedhus zakate wedhus 6. Fa ing kanat fa idza kanat nuli ing dalem nalikane ana apa saimatu rajuli. Wedhus pangonane wong lanang ana iku naqisatan kang kurang. Iku seterusnya pokoknya nek 300, 400, 500 iku ngitunge per 100 sampai seterusnya sampai hitungan 1000 ya ngono. Ngitunge per 100 zakate. Lah nek wedhuse kurang dari 40 dalam 1 tahun iku naqisatan kurang min arba'ina saking 40, soalnya 40 batas minimal ngetokno zakat. Nek gak sampai 40 apane satan wedhuse wahidatan ingkang siji falaisa mongko ora ana iku fiha ing dalem naqisatan min arba'ina apa sedekah dan zakate. Nek wedhuse gak sampai 40 dalam 1 tahun duwe ingon-ingonan wedhus tapi gak sampai 40, maka gak wajib ngetokno zakat. Tapi umpama ngetokno gak apa-apa dadine sedekah. Illa ayyasha'a angin yen to ngarepaken. Soale munggo sampean kula ngingu wedhus 35, Gus. Lak durung wajib zakat sih soalnya durung ana 40. Tapi monggo kula niku pun kuwatae. Monggo kula niki pun sugih punan. Kula kepengin ngetokno zakat, Gus. Soale monggo kula wis sugih aku duwe wedhus 35 iku dalam 1 tahun. Monggo kula iku aku wis sugih wisan. Koyone teko wedhus 35 ya. Lah kula kepengin ngetokno zakat Gus gak apa-apa. Lah zakate dadi sunnah, ora wajib tapi sunnah, dadi sedekah. Tapi nek wis 40 ya wajib zakat. Wala tujma'ulan ora den kumpulake apa baina mutafarikin ing dalam antarane hewan kang pisah. Wala yufarraqulan ora den pisah apa baina mujtamiin ing dalam antarane hewan kang kumpul. Khosyatas sedekati krana wedi sedekah, krana wedi zakat. Dadi mbuh iku sak panggonan, mbuh iku panggonane pisah-pisah. Iku padha ae. Pokoke total kepemilikan wedhusmu iku mah. Soalnya kadang ana wong wedi zakat. Sampeyan iki sakjane aja wedi zakat. Soale zakat itu gak sepiro. Wong wedhus 40 utawa wedhus 120 ngetokno zakat mek wedhus siji ku lak enteng sih. Lah kadang ana wong saking medite. Saking medite lho, wedi ngetokno zakat. Ha iku malah gak barokah. Cara dunyamu iku lho malah tambah entek ora tambah sugih, gak barokah malah. Zakat iku lho niate apik digawe berbagi nang sesama muslim. Niate ku apik. Kadek zakat itu gak sepiro, mek pirang persen. Cek larangan pajak ning nganti zakat. Wis ta sampeyan delok. Lho zakat ambil pajak wong waduh kaceke. Wong agama ae lho, mek zakat iku lho bagi wong sugih. Iku pun nek mampu, maksudnya nek sesuai nisab dalam 1 tahun kok mencapai hartane iku mang maka ngetokno zakat. Kan mek pirang persen ngono sih sangka dunyamu. Kan mek tawidi. Nek bandingno zakat ambek pajak, waduh. Pajak itu kabeh dipajak sing murah-murah kena pajak. Dadi swado lah. Wa malan utahe perkara iku bedane aturane Gusti Allah ambek aturane manungsa. Wa malan utahe perkara kana kang ana apa ma, ana iku min khalitaini, saking campuran loro. Fa innahuma mangka setuhune. Khalitaini iku yatarajani bali karone. Bainahuma ing dalam khalitaini bali bisawiyati kelawan podo. Khalitaini ku misale wedhus usaha tapi usahane wong loro, ya tetep kaya iku mang. Maka tetep cara sampean miso usaha wedhus misale, wedhuse iku 40 sampai 120. Sampean duwe wedhus 100 misale. Kan wajib ngetokno zakat wedhus siji ya. Lah 100 imang gak bonmu tok, ambek gone kancamu campur. Maka zakatnya tetep wedhus
Siji sing nanggung sapa? Ya wong loro, wedhuse wong loro. Sing nanggung ya paruan lho. Sing jelas zakate tetep wedhus siji. Lah sing nanggung sapa? Ya wong loro iku mang nek nggone wong loro. Nek wong telu ya wong telu iku mang nanggung. Tapi zakate pancet sakmono. Soale mang wedhus kan akeh jaman saiki iku kerjasama. Mitra, cara saiki mitra. Jadi wis wajib ngetokno zakat soalnya ndelok bilangane wis wajib ngetokno zakat. Maka ya ditokno zakat. Sing nanggung sapa? Nek njene sampean sarika ini bersekutonan atau bermitra ambek wong liya, maka ya ditanggung ambek kancamu mang, mitramu mang. Kan malah enak sih cara hitungane ngetokno mek separo lah sampean dia. Separo regane maksudnya nek duwe kanca iki. Wala rajulan ora dentokake fi sedekati ing dalam zakate apa haramatun hewan kang pikun itu pun sing diitung hewan sing dizakati hewan sing waras, hewan sing normal. Nek hewan sing cacat secara fisik cacat ora dikatutno gak apa-apa. Gak dikatutno lho ora apa-apa nek hewan sing cacat. Wala datu awarin lan ora hewan kang duweni kece, contone kece utawa cacat hewani. Iku ora dikatutno gak apa-apa, gak dikatutno hitungan zakat ora apa-apa. Wala taisun lan ora jimpe utawa hewan kang jimpe. Illa ayasa tapi sampean katutno luwe api. Dene gak dikatutno iku lho gak apa-apa. Dikatutno luwe api. Illa ayasa ing angin yen to ngarepaken sapa al-mutasaddiqu wong kang zakat. Sapa al-mutasaddiqu wong kang zakat. Wa fi riqatilan ing dalem mas lan ing dalem mas lan perak. Riko niku fidda. Fidda iku perak murni. Fidda iku perak murni. Fi riqatilan ing dalem perak murni. Fi mi'atai dirhamin. Ing dalem 200 dirham. Perak murni, perak sing murni nggih. Engko dalem beda maneh, engko emas beda maneh. Ini nek sampean duwe perak murni nek sampai 200 dirham maka zakati rubuul usri utawi seperpapate atau 4/10 ya apa ya seperpapate sangka 1/10 atau 4/10 zakati fa illam takun mongko lamun ora ana apa riqab iku illatis ina wa mi'atan angin 190 nek gak sampai 200 dirham emas perak murni ini sampean gak sampai 200 dirham yo gak wajib ngetokno zakat. Ngetokno zakat iku nek duwe perak murni nek sampai 200 dirham zakate rubuul usri 4/10 zakate. Tapi nek gak sampai sakmono perak iku total iku mek 190 dirham maka durung metu zakat. Fiha iku ing dalem tis'ina wa mi'atan sot falaisa mongko ora ana iku fiha ing dalem tis'ina wa mi'atan apa sotakotun zakate. Illa ayasa angin yen to ngarepaken sapa rabbuha wong kang duweni tis'ina wa mi'atan. Waman lan utawi sapane wong ku balagot tumeka indahu ing dalem sandinge man minal ibili saking unta apa sedaqatul jadaati zakat unta jadak walaisat lan ora ana iku ing dawu ing dalam sandinge man apa jadaatun unta jadaa misale wajib ngetokno unta jadaa tibake gak duwe unta jadaa wa indahu lan iku ing dalam sandinge man hikotun utawi hikon duwene unta hikko ya fa innaha maqastuhne hikko iku tuk balu den trimo apa hikko iku tuk balu den trimo apa hikko minhu saking man gak duwe kan wajib ngetokno unta umur 4 tahun tapi sampean gak duwe unta umur 4 tahun yang duwene sing 5 tahun malah ya luwe apik tambahan kan luwe larang maka ngetokno fikko gak apa-apa nek gak duwe jadaa umur unta umur 4 tahun wajib ngetoknone umur 4 tahun tapi duwene sing 5 tahun gak apa-apa gawe sing 5 tahun gak apa-apa ataupun sampean ijoli ambek sampean ganti ambek duit misalnya tapi sing regane padha ambek sing wajib ditokno zakat gak apa-apa. Jadi gak kudu cara wajib ngetokno jadaa untuk umur 4 tahun wedok tapi gak duwe ya apa gak ngetokno zakat ya tetep ngetokno zakat iso dijoli unta liyane misale unta sing umur 2 tahun tapi loro totali kan padha regane kan padha ambek unta sing umur 4 tahun gak apa-apa utawa gawe unta fiko sing umur 5 tahun ya gak apa-apa kan malah susuk malah gak apa-apa
Fa innaha mangko setuhune hikqa iku tepuk balu dan trimo apa hikqa minhu sanging man. Wa ja'alulan dadekaken sapa man maha sartane hikqa dadekaken syataini ing wedhus loro. Ini stai sarota lamun dadi gampang apa syataini lahu kedue man ataupun dizakati enggak kan wajib ngetokno unta umur 4 tahun tapi sampean duwe wedhus lah zakate gawe wedhus oleh tak gak apa-apa wedhus sing regane padha karo unta umur 4 tahun maka apa-apa au isrina utawa 20 apane dirhame cara diganti unta jadaa wajib ngetokno jadaa tapi diganti jadaa iku cara didol regane 20 dirham. Dadi sampeyan ngetokno zakate 20 dirham gak apa-apa. Gak kudu unta jadaa. Lan utawi sapane wong ku balagatu meko indahu ing dalem sandinge man. Apa sedaqatul hiqqati zakat hiqqa, zakat unta hiqqa. Misale wajib ngetokno unta hiqqa, zakat hiqqa, unta sing umur 5 tahun. Walaisat lan ora ana iku indahu ing dalem sandinge man. Apa al-hiqqatu unta hiqqa tapi sampean gak duwe unta umur 5 tahun duwene unta umur 4 tahun fa indahulan iku ing dalem sandinge man al jadaatu utawi jadaa maka gak apa-apa unta umur 4 tahun tapi ditambahi duwe kan 4 tahun kan luwih murah duwene wajib ngetokno unta sing umur 5 tahun terus sampean duwene mek unta sing 4 tahun gak apa-apa gawe unta 4 tahun ditambahi wedhus misale utawa ditambahi duit misalnya sing totale kok regane padha mbek unta umur 5 tahun. Fa innaha mangko setuhune ngoten niku, fa innaha mangko setuhune al jadaa iku tepuk balu dan trimo minhu saking man apa al jadaatu jadaa. Wa yutihilan aweh ing man sapa al mutasaddiqu wong kang zakat aweh isrina ing 20 apane dirhame au syataini utawa wedhus loro. Tapi ketambahan wedhus loro ta 20 dirham. Roh ngretake ing hadal hadis sapa Al Bukhari Imam Bukhari